Ono. Mbok duko, mbok lurah, mbok bupati, mbok presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbok duko, mbok lurah, mbok bupati, nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung, ora tepung kuwi arek ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngaten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga, sampeyan iso lenggah dadi dukut, dadi bupati, dadi lurah niku mergo disengguyung dening warga masyarakat, mergo saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suto, Noyo, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae, Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi, yo gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngaten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi meng sak periode. Al-Fatihah tujuh kisena Nugroho. Tan samar pamaring sapa Sinuk maya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning parana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati kadanging pun Kakang Dimas Werkudara. Mbarep Kakang ku apa? Ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen ana gajah meta sarta macan ingkang wal saka ing krangking jebul iki sowaning kono kawan ora pangling Bagong ingkang abiyantara. Wah. Cah degleng Bagong arep ngopo? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, mulo kake timbal ana barep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk turutana, jer kuwi minangka dadi ponokawanku lan ponokawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dage timbal ana. Ngopo Bagong sowan? Iya, Dimas. Prayogakno anggone si Adilenggah. Yo, wis ora kurang kepenak. Pun Kakang dangu kelawan Bagong mongso borongo purbawasih tak pasrahke marang barep kakangku. Ponokawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu ponokawan nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ilodune dumawaing tawang towang sinuwun linepatna ing tulak manuk. Menawi wonten lepat anggen kula mujo atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larone akeh banget to sinu. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki ceplok kendok enak banget ini. Pono kawan Bagong padha raharja sak praptamu nganter mlebu cangkem. Pangestunipun sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestu kok tamanana Bagong. Kula pundhe engko jimat mari pandayana nengga santos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Angkaran kula niku nek krungu pengendikane Ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun punta dewa niku nek ngendika luruh, alus, lembah manah, andha pasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong? Sik, mataku kesamber aron. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe, gandem. Gandem marem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus. Monggo ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong. Nggih. Bagong. Nah, mak jelep ning ati. Mak jelep ning ati. Bodho kanthi raharja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring sambikala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane.
risi ya. Nek le jijik ni mboten wong laron niku kewan orang jijik ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya ubah-ubah to. Iya Bagong, angge kandhani. Prayoga nunggon mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi Ndara. Pono kawan Bagong Podorarjo sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjo. Iya ya Bagong ndak tompo pangestuku tampanono. Ponongan Bagong Podorarjo sak praptamu, ponongan Bagong Podorarjo sak praptamu. Ndara kembar wilujeng. Bekti kula konjo nggih Ndara. Iya ya Bagong. Pangestuku tampanono. Iya Bagong, pangestuku tampanono. Kula pundhinggo jimat paripen dayanono ing kasantosan. Ono kawan Bagong, nuwun wonten mengendi ngadhawuh sinuwun. Ono wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Keparang ngaturaken tebah siti sekol binung teling ron kelapa. Apuren to ambok bilih wonten lepat kula nggen kula munjuk atur ngeso paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih monjo atur ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kesuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalendra ing ngamarta menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun inggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduh kok kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-plegu ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Iya ora dadi ngopo janjane ya padha wae. Janjane, Dik. Iki dantenan kok anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki mrambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Utek-utek nang dulu nganu wae. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kura Bagong. Anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngertia nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng mbangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ra dibenake kok ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluk iser kiler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye mbangun kayangan iki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki ujo wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Jamrut Mutiara Hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawekir Lojinawi Gemah Ripakarta Tata Turaharja. Panjang perdiring dawa punjung iku luhur lan sak piturute. Sapa to sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta iki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata, cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki. Pokoke dina di utawa taun-taun iki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae, Ngamarta niku wis ora ayem.
teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit, rasa kamanungsan boten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa, ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek ngamarta ajur, sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar, mergo Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah, rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngonten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng lak teng arep pendopo nika waone sing sebo meng kula kare gareng kare Petro bareng bapak ngendika oke-oke ngonten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do dingkluk do mantuk-mantuk. Katon teman, wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan, ngono. Nggunake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wis pokoke bapak ngonten nika, nganggo dalil-dalil barang. Iya, ngengke bapak sakniki rak ngiyai. Oh, iya. Ngonten niku akeh banget pokoke. Ah intine terakhir bapak nimbali kali kula Bagong nyedak kene sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mawon kaya kok meng kowe. Terus Petruk sajae kaya gelo nika ora digunakake. Ya ora apa-apa Bagong, nggih ya kudu sing adil Semar niku. Iya pancen mengkono nggih. Kowe tak utus nang negara Ngamarta Bagong. Sawana pepunden Pandhawa. Pepunden Pandhawa elingen utawa emutna. Gawe neneling Purwadusina. Merga kahanan kaya ngene iki, Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matur marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi gawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Karawelang. Ah, Tumbak Karawelang payung motho. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung Tunggul Naga. Oh iya. Akarang ya wong kula niki wis dheweke rendahe. Ya ora apa-apa. Payung Tunggul Naga ale pustaka perpustakaan wilayah. DIY. DIY DIY. Per anu pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamret Jamus. Jamus. Kelima sada. Telu niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sapa babape? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta, Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngerten nggih sinuwun? Bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula ora butuh dibyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung, ora tepung kuwi arek ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukut, dadi bupati, dadi lurah niku mergo disengkuyung dening warga masyarakat, mergo saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suto Noyo, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae, Pak, sae kurang apa?
kurang niki irigasi, yo gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi meng sak periode. Bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar niku dadi duka pirang taun? Meh seumur hidup. Ngoten. Mergo bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengarepe ngarang kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah, wong irung mati bapak wis teko. Ayo ora gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah, ana wong kerokan wis dipesen. Iki sejo nek mati aku sing MC. Lho, pripun? Saking bapak niku lek tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teko. Ana wong dandani dalan bapak teko arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong kelompok niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem lumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara duit, bantu moral. Ngono ya apik. Oh, ngoten bantu swara, ego, partikel niku ya diregani. Ora kok meng alasane, aku ora iso nyemen kok. Kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngopo ning kono? Niku meng alasane wong keset. Iya, Bagong. Nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ah niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat. Sripah ya apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ya ten riku. Mula masyarakat tresna, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sak karepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampean kok samang. Samang niku singkatan saka sampean. Ming disikat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngenten niku samang. Mula dinten iki kula sowan keparang samangke mugi dados ning kawuningan. Kula badhe ngambil 3 pusaka. Inggih menika Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga kalih Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada sareng sak tindakipun Pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pangandikanipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma. Werkudara. Nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat. Gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel, yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh hatine Semar? Modar ora. Semar iki nek nesu bahaya e. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan ndodok, nang pinggir omah ndodok. Ana daya barang ndodok. Koko Prabu monggo bidal dinten menika, Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula mampunten, Werkudara. Nggih. Kosek Yayi. Saking tumindakku iku kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusah-grusu mengko yen to ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani lawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngias marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe. Yen to Kyai Semar kuwi pantisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa to sing ora prasa marang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat, ingkang bisa ngucap. Nanging petungen, Semar kuwi memang menungso lumrah, kedunungan ino lali salah apes lan mati. Jiwane kae ya jiwa menungso. Mula ora. Ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru mergo isih kesandingan wadak. Tekesipun isih kesandingan tata lair.
wong kang isih sandingan wadah kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budhal nang Karang Kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iker ngerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gagi jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungso, kedurungan ino lali salah apes lan mati. Lah, kuwatireng pun Kakang ana tembunge si Bagong nyuwun ngampil pusaka telu, tumbak Korowalang payung tunggul naga, kelawan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Ana rasa kuwatir penggalih pun Kakang, mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka telu negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tak petung. Mergo dasare apa aku iso kandha mengkono, Semar isih menungso kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budhal nang Karang Kadempel. Ning ditanjeh kesik apa lahir batin Semar nggone bakal bangun kayangan, apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ing ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gayo wujuding pusaka telu, pustaka jamus lima sada, tumbak Korowalang, payung tunggul naga Werkudara. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawana ya situkang walang ati ya situkang kudu kering ong ong ya situkang nasing tias ing ong ong nunamit pasang Kalimantan Bencun mampunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing rampenan. Bagong sing sabar Bagong aja banjur tumangkar kanepsamu mergo midhanger sabdaning Koko Prabu Ndwarawati. Kudu sabar mergo pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marai ora penak. Semar iki isih kedunungan wadak. Semar iki kedunungan wadak, wong sing wis kedunungan wadak kuwi kedunungan ino lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga mergo kepengin gayo wujuding tumbak Korowalang payung tunggul naga lan pustaka jamus lima sada. Nuwun sewu napa atur kula niki dereng cetha. Pustaka jamus lima sada tumbak Korowalang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan kinarya syarat. Dadi kula niki Semar niku ora kepengin gayo pustaka jamus lima sada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem. Semar niku wonge seneng rukun. Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng ngene apa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya iki kulon pragae duwe wates kok. Nyepelekke. Nek panjang lupote karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Monggo Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatornya jebol ngitung umure Semar pinten abad umure Semar kalau saya kepengen gayo kanugrahan kepengen gayo derajat pangkat kinuwun sewu niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong aku njaluk sing sabar kula nek pun ngenten iki ora iso dindakke. Bagong sabar dhisik ae ora iso lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mawon. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek. Mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kali bapak. Pak, kowe dikira ngene, ngene, ngene. Kowe dikira tumindak arep tumindak ngene, ngene, ngene. Mengkene Semar takon, "Sapa sing ngarani Bagong?"
sing arane iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Aduh arep karo bapak. Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora padhekan. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon bapak telung dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing wis sing alambene sampe nae dhewe. Bagong kuwi Nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Kaya aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngoten mawon. Sinuwun purun maringke syarat telu niku mboten. Apa? Siji. Semen telung sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus aku. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miang dimatur ajeng mang parike mboten. Nek sampean maringke matur nuwun tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke gugu omongane wong sing ngandake Semar kedulungan wadak mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning ampun ngluputke kula nek bapak ninggal Pandhawa. Ampun luputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting mlebu ngalas ditutke. Mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin. Tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae Pakarti iso mukti ngawi bawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundak pangkate ora ana kok tumenggung Semar niku mboten nonton. Niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas Ndara. Nek kok sampean wonten niku malah enten pengendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggale sampean ora tetek ora tangguh ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pengendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki le ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku ini nesu anggere mambu. Sega terus mendro. Ayo, piye? Mboten wonten. Pun ngaten mawon kula mbak kok kan omong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi laran-laran. Ngaten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jretek-jretek sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali. Matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omong ge bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. Ah kula omongke A B kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandake kontol-kontol dikandake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane bapak. Nang ngene bapak nesu kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Mereka nganti bapak kula lapori ngonten, Pandhawa kok kaya ngono. Aku dhewe sing ning Ngamarta. Kapok kabeh. Sli, wingi tanggane bapak dintuti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune wuh sak bis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Ngglosa terus mengkurep. Dias. Wah, sampean ngerti abdine bapak sing jenenge Bagyo. Saniki raine ireng matane mletis. Mergo nontot niku wau. Asli kula ora golo. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo bapak apa anane. Kados pun dilelampan menika menawi ngantos Bagong sak mangke matur kalian pun Kakang Semar.
kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik nanging bloko soto blak kutang terus terang menawi ngantos Kakang Semar murino kan para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar Koko Prabu. Wah, Kresna kakangku piye kowe kudu tanggung jawab. Aja mung meneng bae. Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku. Arjuna, kula wonten paring ngadhawuh. Ayo pelupun Kakang metu njaba, Yai. Kocap kacarito nalika semanten wis medal Jawi Kelurahan Bagong Sumawon Nata ing Durawati nalika semanten dumadi kaelaning jagat gaweaning para dewa dupi Kelurahan Bagong medal Jawi kaya ana daya ingkang kawasa angoprak madyaning pagedhongan pusaka Kyai Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Lima Sada katingal gegana tutwuntat tindaking Kelurahan Bagong. Dadi ora karo-karuan kahanan kembar kula wonten timbalan tanpa tinimbalan tumuri maju nggon mung abiyantara ana apa sedewa Kakang Prabu kula nuwun sewu menapa Kakang Prabu mboten prisa dhateng lampahan ingkang kelampah pun Kakang sumurup kedadian apa Yayi kula nuwun sewu menika martandhakaken bilih menapa gegayuhanipun Kakang Nayantaka menika lair dumugining batos menapa dene panyakara bawanipun Kakang Prabu Ndarawati menika mboten saged kabukten krana menawi Kakang Prabu kemarang kula caos sipriksa sak pengeripun Bagong pusaka ngamarta tetiga Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga miwah pustaka Jamus Kelima Sada katingal gegana nglangkungi wonten ing Ndatulaya tutwuntat dhateng lampahipun panakawan Bagong ing mekaten nadyan wujudipun pusaka tiga nanging kacaliyos pusaka menika dadosan saking para nalindra nalindra ingkang digdaya satemah salin wujud dados pusaka mila mboten aneh menawi panggrahitanipun lan prabeda kadidene jalmawantah apa mengkono Dimas inggih. Wah cetha yen to pengin diarani dening Kresna mau ora kabukten lan niate Semar lahir batin nanging pun Kakang kuwatir Koko Prabu nggone nyuwun pamit nganti kelawan Arjuna kanthi ngalpasemone kaya nandang duka yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan Bagong merga saka Koko Prabu Ndarawati piye Dimas. Aku percaya karo ponokawan Bagong nadan wong loro saudon telu saurupan mengko tak gawene cara supaya Bagong aja nganti dipulosara karo Kresna kakangku gedene nganti Bagong dibondo tangane dening Kresna kakangku. Dimas Werkudara mangsa boronga. Yo ngestoke dawuh. Kembar kula wonten timbalan. Pun Kakang bakal tata-tata lumarapun ing Karang Kadempel. Nanging budhalna kang padha sebo ingsun kundur ngedaton. Kula nuwun ngestaken dawuh.
nyon pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas kembar kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Sadewa kulung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta bangung kang kumitraning asta aneng asta om Setyaki boten timbalan kaget kowe tak timbali gurawalan raos sing manahipun ingkang rayi kowe ora bu kebareng biji dating ingkang rayi pun Setyaki kebareng lo cumadung dawuh kowe tak kandhani ya Yayi iki mau nggon kusuwanane negara Ngamarta diajak rembugan lan Yayi Prabu Puntadewa babakan pasumenan ingkang sinandhang dening Yayi Darmaji mekaten nanging durung rampung nggone padha rembugan babak anglayoni jujul lan usuli sawane pono kawan Bagong yang pengen ngambil wujuding pusaka Ngamarta katelune ya kuwi tumbak Korowelang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat klima sada kasinggihan mekaten bakal kinarya srana Kakang Semar nggone bangun kayangan nanging rasa pangrasaku kok kurang gathuk aku kurang matuk lho iki kuwatire ngatiku yen to Kakang Semar duwe gegayuhan liyane mergo dadak nyuwun ngambil pusaka kateluning negara Ngamarta lajeng wonten wigatos menapa nggonku matur kan Yayi Darmaji ento aku ora cocok kan pemanggih Kakang Badranaya kok dadi murinane si Bagong tekesi Bagong nesu Setyaki Bagong nesu iya malah sajake ninggal Tata Krama kelawan Nata ing Ndarawati dheweke sumpah yen to bali ning saka negara Ngamarta bakal wadul kelawan bapakne yen to Nata Ndarawati ora sarujuk lan ora mathuk yen to Semar mbangun kayangan lajeng barengipun Bagong ngoyaken lho iki yen wis ketemu kantinen supaya tetep ning negara Ngamarta utawa mbok gawe cara supaya Bagong aja nganti bali mengko ndak wadul karo wong tuane mengko ndak krimikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mengko ndak Semar salin perkara kalawan aku mekaten kowe Prabu iya menawi Bagong berguguk utawa wadon tegesipun Bagong wantun kalian ingkang rayipun Setyaki tak paring ngumpul bawa sesa kang upama mbok pinara aja nganti lara-lara banget ning aja nganti ana tetes sing getih lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki Om yang ambreng kadi karonaning kaswasih dosang kanta astratmaja lengleng lalu mangulati surya mangrangsang om wonten dawuh Rama Kyai miji dhateng ing putra pun Gatut wonten dawuh Rama Kyai miji dhateng ing putra pun Antarja ana apa Pak kok bapak ngawe karo anak-anak Gatut Kaca Antarja Antasena wonten timbalan ana apa Pak Ngamarta ketekan Bagong diutus karo bapakne nggone bakal bangun kayangan bangun kahanan negara Ngamarta supaya uripe kawula pindhane ana ing kayangan nanging jebul niate Semar dianggep ora prayoga karo Kresna kakangku ha terus
Ngadi Bagong padu karo Kresna kakangku. Iki mau aku karo dhewe Kresna kongkonan Setyaki. Kinen nyekel karo si Bagong. Wah, Gatot wonten timbalan. Antarja wonten timbalan, Antasena piye, Pak? Ora ketang sithik kowe tau tate dikudang karo Bagong, dimong karo Bagong. Bagong wipono kawan, nadyan aku wong tuamu wae tau tate nampa pangudange Bagong. Kowe tak kongkon le. Cah bagus. Bagong ayomono yen Setyaki arep mula sara karo Bagong, kowe tak paringi purbawasesa. Pamanmu garba ruji Jatasana. Sendika ngestaken dawuh. Sendika ngestaken dawuh. Serius, Pak? Yo. Tenan iki, yo tenan. Nek tenan njaluk pamit. Nek pancen Mak Cilik Setyaki arep gendak sikoro karo Bagong, aku ora trimo lahir batin. Upama ora didhawuhi karo bapak, nek aku weruh aku mesti ngewangi karo Bagong. Mangkato Jaya bocah cilik. Nyuwun pangestu, Pak. Yo. Ditekan semono sinuwun Darawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo sinuwun Kresna. Iya ya bapak dianggap arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka telu. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Ak kandhake Semar tenan kowe sinuwun yakin. Bapak ki nek wis nesu ngedape-dapi ngilani. Malah sisan gawe aku tak weruh. Nek pancen Ratu Darawati ki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak. Mir. Aku mulai, Pak. Aku arep lapor karo kowe, Pak. Iki ana kahanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinun Darawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak, Pak. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tigdaya prawira tigdaya ora nanggono magawe gelar ira wang wang Ndara Setyaki? Iya. Kok tiba-tiba mak bedunduk? Bedunduk apa nih? Sampean iki lho. Kok njur teko mak bedengus. Kaget iku lho. Bagong. Nun. Waredi. Wangsul. Bali ngopo? Ampun ya keten kena ora entuk angkutan. Malah ora tekan ngomah kula. Aku tak takon karo kowe bali are ngopo? Ajeng matur kali bapak. Matur perkara apa? Wah, nek niku rahasia. Blok ora. Nun, blok ora. Ora bloko cetak dosa. Aku tegel karo kowe. Yen bloko tak jempalani Bagong. Mangke yen to, niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereteng kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng dituthuki niku masalahe napa? Monggo, nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, leboke paku jaran kula disiksa, nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah ora kleru kok dijotosi niku. Terus pripun le mikir? Apa ora rumangsani kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye?
Wah, werna-werna lali punan. Pon sore wau wis kliwatan limbukan barang e. Wis ra iso mikir kula. Bagong. Nun. Aja sembrono. Kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton. Matur karo Kanjengku Prabu Ndrawati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel. Nggih. Arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Ndrawati mambengi kekarepaning Kakang Semar kene bakal bangun kayangan ya apa ora? Kowe lah kok ngertos sampean? Ngerti bae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho iki piye ta iki? Kok sampean nyekel kula niku salah kula ta pundi? Ora sah dadakon salah-salah. Yen kowe wadul karo bapakmu, yen bapakmu nesu, nesune karo Koko Prabu Ndrawati. Mengko kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndrawati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep kepengin weruh, Semar karo Kresna idek daya sapa? Ya ben padha-padha pamomonging Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamomonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong. Nun. Kaya aja sembrono. Aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora usah kepenakmu dhewe. Koko Prabu Ndrawati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, lah iki. Iki berarti pancen wis numusi lek ku ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan dirubung penari. Penari sendok. Wah, atren nek kula bangga, tak rampungi. Nek kula pasrah, kowe tak bondo. Oke, oke, wis ben modar nang kene mbok men. Wis tak niati. Kok ora tau mlebu nang cangkeme sencaki lho. Kok mung lambeku terus sing klebon larone apa mergo aku iki gragas wae ya. Larone iki ngerti mlebu nang cangkeku. Aku kok apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abel. Bagong malah malang kerik. Malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki Den. Cacing yang kepidak menungso ngolet ki orang rasa ke loro ning butuh males karo sing idak. Mongko cacing ki ra di perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mloro e masuk angin tak goleke tombo suntik tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe. Apa dikrone sampean getak-getak karo Bagong ki? Aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Gak wedi ya. Yen ngono kowe wani karo aku, wedian diamput. Loh. Malah misuh-misuh ya men. Ora minggat suara aku, ora manut harus diaki gene markaning patimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencake karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ini dituku lho, rame dicoba-coba. Hahaha, tuna dicoba-coba. Sayombo, sayombo. Mati dengan aku. Bangga, ayo. Wah! Sikur keneng terus aku. Ah semua. Ah tendang ayo meng sikil sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng matelalu ngono. Ngantem ya luput nendang ya luput sencake bungahi ngantem karo aku. Wis jelas. Iya kowe Setyaki. Ayo aja leren maju rene. Jalu tak ajar, jalu tak remuk awakmu. Oke, oke. Pisan iki aku kalah. Ning saterusé aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki penana ning kono. Nek kowe arep ngajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki.
ya aku. Bekas copet e. Ngeres entuk copetan lek ku mlayu iso slep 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 slep. Ora iso konangan wong e. Ayo Hoyan. Ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndorowati karo Karang Kajembel wit. Mate aku. Aku dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Ya anu nggih. Nyuwun ampunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek. Mriko diajar sencake mriki ketemu Linmas. Mojar iku lha jeneng. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong. Gong. Gong, kok iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Ngematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngeleh. Wis ora iso nyambi iki kok wis ngrekam. Yo tu jatahmu. Kok tak ngono wae, goreng laron e mana. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Ndu wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu wae, diajar Ndara Sencaki. Lho, sida diajar. Wes. Wis mau kok ndak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean lho. Lho kuwi piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajek to. Dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak? Mbok menawa kang ibu gareng rabi meneh. Sogok telakmu modar ora. Kowe mlayu. Nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku lho ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edane. Ndara Sencaki iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan mesti ora kena e. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Ah terus ngene. Aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ra tak ewangi. Serius. Lho tenan, malah ora meng aku Kakang Garoso Kakang Anturjo. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Iki mbok digolek ilange ditablek iso ora ta iki? Yah ini kok golek ilang. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kowe? Wis kowe ora usah wedi. Wis saiki neng kene tenguk neng ngarepku kene. Engko nek Mak Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong lek cengelmu iki. Gus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku iki tuwa e, Mas. Arep sampean iki bendaraku sampean iki nom. Wong tuwa kok kon nelek laron. Kaya ngomah ra ono sego. Ajare sok goreng. Engko. Lah. Padha wae wong senengane ya doyane kok dadak. Wis ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Enten kene. Kira-kira Mak Setyaki ora trimo, omong aku ajari, omong karo Kakang Garwaca ya ben diajar, omong Kakang Turjo ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora, malah meng pipi e. Meng pipi ki ra apa-apa, cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Iya, iya. Tak antenane kene, wah geleleng ya aku arep sumbar. Tak medhenteng nggih? Ya. Malang kerik. Ora apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Ya, ya. Wah, ngatur banget ora. Sencake tekane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelut nek ye. Kono muni mati dening aku. Ndara Antasena, Ndara Garwaca, Ndara Antarjo. Ndara Sencake diajar ora. Ampun, ampun, ampun. Woi lah kae. Niki kono apa mlayu-mlayu niki kono apa? Oh, kae apa? Iki apa ning irung barang? Ngosek-ngosek Ndara Sencake kok kaya latihan gestrek.
kene mandek kesel kok. Iso ngoyak aku wis iki. Yo, ayo manut karo aku. Angger Antasena. Hooh, Mak Cilik. Angger Garkaca. Iye, Paman. Angger Antarja. Iye, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora ngopo-ngopo kok kayane ana masalah karo Bagong. Badhe kula rampungi. Yo dilampungi. Rampungi Gong nek ana perkara dilampungi ben gek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya lho kaya kowe mau wis tak ajar mau saiki mambu keri mau saiki wah jan rada mundur le mayang temlekan yen ngono kowe wani harus diaki sing tak wedeni awakmu ora minggat suara paku. Wis gawe wirang Estiyaki gereh marganing patimu panggal tayone. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara kusing lengganing mburi iki. Krakon kowe Mboyong Bagong. Lho, nggir. Apa Mas Cilik? Bagong kok nantangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek Mas Cilik arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antasena. Sing mbok jotosi Kakang Garkaca, sing mbok jotosi Kakang Antarja, sago dadi sulihe Bagong dijotosi Mak Cilik Setyaki. Wah. Ampun ngoten, Gil. Jenengan mriku kok kados ngaten. Iki tenanan. Tenanan ora ming guyon. Mula manut wae Mak Cilik wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godho si kuning. Ning sing dituduki aja Bagong. Antarja, Antasena, Gatotkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Si Dora. Kok pucet? Kok saged ngaten? Mergo Bagong kuwi abdi kule. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula nek ana wong sing arep ngendhak sikur karo Bagong, aku ora trimo. Semenuga Kakang Garkaca Kakang Antarja ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong, nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mesthine do mbelani ora trimo. Bagong iki tukang pamomonging anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak pinake dhewe. Apa nek kira-kira Mak Cilik ora tegel jotosi Antasena, Gatotkaca Antarja dicoba wae. Njajal Bagong ora usah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Yo coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki berdoli mati Bu. Botak dereng aku. Saiki piye? Kowe omong apa saiki? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Yo. Ya piye ora ya. Yo wis piye? Yo wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sora karo kowe. Tapi ya kok ora sida iki wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul telu e. Pukul batu bata, pukul batu kali, pukul gundulmu. Rasah nesu ngono iki kok nesu ora. Nek sampean ora arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Ngono aku ditimbali Koko Prabu Ndarawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Ning sing penting sampean aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampean ndemok kulite Bagong, mungsuhe lancur-lancur Pandhawa terus siap. Makasih. Yo padha-padha. Beres pisan. Lah yo. Jane beres kowe gendang bali ana Pandhara bapakmu ora usah adul-adul yo gongke. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garkaca Kakang Antarja. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak mergane kula mulai kon gawa pusaka telu, tumbak karo welang, payung tunggul naga,
kali pustaka jamu jimat lima soda ndara. Lah terus piye? Wah, kula dhewe ya ora iso mikir. Mbak Koro Welang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Klima Sada. Kok tanpa kenyana-nyana kok kaya melu lakumu, Gong? Kula ya ora ngerti kok. Kula ora nggawa besi berani lho. Iya. Kok iso detekan kene lho? Ning ora memper. Mergo kita kandhani yo. Pusaka telu kuwi janjane ora pusaka, ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono. Ratu sing digdaya. Kula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Ngono ya? Iya. Wis rasane dadak wedi. Pusaka telu boyongan ning Karang Kadempel, sak punggurmu aku nusul karo kowe. Monggo yen perlu bapak karo sinuwun Prabu Puntadewa, Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kadempel. Estu nggih, Den? Iya. Nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane kula tak bali matur karo bapak. Ya sing ati-ati go nggih.